Yen ngono pamintanira ajan adoh ora solayan samune puji rahayu manggiya babya mulya kuwi tawa ring wong inggil gajahipun pancene ingsun wong sugro tanpa lamun Kenapa kowe kondo kaya ngono, Kakang? Aku ngerti yen kowe iku ajeng. Ajeng Maruti. Tembang desa Manis Renggo ana ing ereng-ereng Gunung Merapi. Sing gedhe pangapuramu, Kakang. Kakang aku Warta sing dak rungu ora kleru. Kowe saiki wis dadi Ajeng Maruti anyar. Sing ilang kumleyange lan ilang wewayangane. Kakang Wiguna. Katresnan kang dadangir dak sirami lan dak rabuk ana ing kuntul sendang iki. Saiki wis kok puntes. Semono uga kasetyan kang sasuwene iki tak gegem kenceng ana ing jero atiku. Nanging anggonku mutus katresnan lan kasetyan iku sinatan ati kang perih kebak pati, Kakang. Kedung jero kena dijajaki. Atine wong sapa sing ngerti? Kakang Wiguna. Tembangmu kang mecah sepining wengi dumelinge tekan pojok omahku. Swaraning tanganmu sing biyen tansah lumandang gugah aku saka ngimpi. Nyurung jangkahku nuju ing sendang setaman amrih
percaya karo kowe. Iki kasunyatan, Kakang. Kasunyatane bapakku ora sarujuk aku bebojoan karo kowe kuwi. Mergo kowe prajurite Panembang Senopati. Lah aku ki anak iki jurutama. Aku dalem iki masih panjang singkane iki. Senajan bapak ngaji ki masih ing panjang. Ning apa kowe lali? Yen Panembahan Senopati iku putra angkate Sultan Hadiwijaya. Aku ngerti. Ning kowe uga kudu ngerti. Sesambungane Pajang lan Mataram saiki saya panas. Yen ora kebeneran, suasana panas iku bisa mlepik dadi geni. Lobong sesambungan, kekadangan, kamanungsan lan katresnan, Kakang. Oh. Dadi yen ngono. Kadote katresnan iki mergo aku mabati Mataram lan kowe nyang Pajang. Ngono. Cetane pancen ngono. Mulane Kakang, sing dadi pangapuramu yen aku kudu medhot sambung tresno iki. Jalaran kowe lan aku mlaku ing kasetyane dhewe-dhewe. Wis Kakang, aku pamit. Ajeng Maruti. Aku sopo? Kowe to, Kang. Ayo. Sing gedhe pangampuramu yo. Aku kepeksa nginjin lahmu rembugan karo Ajeng. Ejane, suwata suwi. Aku dipasrahi ki juru taman ngomong aja no. Karepmu? Lah iki mau. Aku wajib harus sekolah juru taman kae. Bareng karo Ajeng ngomong karo kowe. Ono sampe karo paten. Sing repot, ora aku to. Arep cawe-cawe. Budi nek kowe. Ora melu-melu ra betah. Wong awakku dirumpuk sendiri. Berarti yang ngono kowe ngaceng mbokku karo Ajeng ya, Kang. Ayo ngerti wae. Ning rene wong tuwa piye meneh. Ra yo ora wangi kok. Nek aku melu-melu perkara ngecak. Wes ngono. Kowe ra durung ngerti sedang perkara. Yen ngono tak kandhani yo. Ki Demang lan ki juru taman pancen wis sarujuk. Nek Ajeng kudu dadi bojone Panungtu. Ning ngerti. Panungtu ora gelem bojo aku. Sebab dheweke ora duwe rasa. Omonganmu kok deleweran ngono to, Kang? Deleweran piye to? Aku ki wong tuwa je. Yen awakmu pancen ra percaya. Ayo do sumpah. Untal-untalan lemajatan. Wani kok aku. Apa iya to? Ayo. Mula kuwi. Yen dikandani wong tuwa ki jenenge ya. Mula saiki migari kemantu awakmu. Nek miturutku. Yen kowe pancen tresno, kowe kudu wani kurban. Ora wani kurban, ora kalono rasa katresnan. Dengaran mentok, omonganmu kok mlete, Kang. Lho, gotro aja disepeleke. Arep kebor pak kowe lekae. Ning nek masalah katresnan mesti pancen pinten aku. Buktine. Buktine tuminah. Rondo kembang sing dadi rebutane wong manis rembug. Lumpruk nang sikile gotro. Yo. Aku percaya. Lan pangandamu iki nuwuhake pangarep-arep anyar ing atiku.
senajan kadung mau medhot katenanku. Ning dheweke ora bakal bisa medhot pangarep-arepku. Ora ngono. Niki yo kuwi. Yen kowe gugu aku, lek ngebalirene gugu aku langsung. Sebab Manis Renggo wis dikebaki prajurit pajak sing dipandegani panuntun lan pitembung wau reksa. Iya, Kak. Aja kuwatir. Aku bocah cilik sing durung ilang tusul lan kuyange. Rene iki wis esuk. Aku tak pamit sik to. Muga nek ana wong weruh aku karo kowe nang kene, aku iso cilaka. Wis yo, aku tak pamit sik. Iya, Kak. Hati-hati. Wes wancine padha nindakake Jah. Kowe iki kok kemayu men to ya. Lah pancen aku ayu kok mblok. Alah dalah, ayu saka ngendi? Wong padha gemblondonge kaya aku ngene kok. Aja salah. Wih, seksi saka ndi? Kaya ngene iki seksi. Iki jenenge ora seksi, ning kurang gizi. Wes, ora usah ngomongke seksi 2000-an ngono kuwi. Kaya aku ngene iki lho. Ayu. Nggih mboten penonton. Iya. Ngomongke ayu kuwi ra yo disawang saka raine karo awake to. Lah terus, Engko sik tak ambekan sik. kowe kakean joget to. Ayu kuwi ra yo disawang saka raine karo awake to. Nanging disawang saka behane. Kowe ngerti apa ora? Ning kono kuwi ana pejabat-pejabat tinggi. Oh nggih. Pangapunten Bapak. Aja ngisin-ngisini Universitas PGRI. Yo weh, sepurane. Ngomongke babakan ayu kuwi rak yo sing jenenge basa ngetrene kae inner beauty. Wedian. Aku duwe kanca bocah ayu pisan. Aku yo kalah. Tapi dheweke iki ra gelem metu nek ora dikendangi nganggo kendang jaipong. Walah. Gaya nemen to. Oh dhisik. Ayune iki kaya apa? Kaya Inul. Monggo Mas Kendang.
kancaku sing paling ayu dhewe. Kaya ngene iki ayu. Iya. Tak tekon. Aduh, Kowe iki sapa teko-teko? Oh. kancaku mblek kancaku. Kenalan sik Jal. Aku mbok dikai ngonoan. Nah. Siji wae. Batutke cepet kenalane. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Waalaikumsalam, pon. Sabar, Angsal, Mbak. Mbak. Lho. Kowe Diana ayu banget tenan nek kowe ayu tenan. Pupilawati. Banjur undanganmu sapa Pupilawati? Ayu mesti. Apa-apa? Astagfirullahaladzim. Opel ra yo sing ngene iki. Kuwi nempel. Naudzubillah tenan kok. Kuwi nempel. Kiye nempel? Opel. Salah. Tembong. Kuwi tletong sapi. Bener kowe, Mbak. Ya. Iya. Lah piye? Lah kok iso? Kowe mahasiswa Universitas PGRI Kowe Semarang. dosen. Kowe dosen. Podu. Wis jan. Lah kok Maya? Ra yo didik to nek nganti 14 semester. Pertanyaane kowe ngopo ning Universitas PGRI Semarang? Jen. Masya Allah. Dodolan es wae nganti ngono kuwi. Dodolan SW banggane ra karuan. Ngono to. Pepet. Nek ngomong ke Universitas PGRI Semarang ki padha kenal karo dosene karo Yo mahasiswane. kenal. Aku ngerti. Kowe iki pipi abang bareng kok geger. Aku ngerti. Kowe mesti ra ngerti. Kan bakul es yo mesti ra ngerti to, Mbak. Weteng landing arane apa jah? Weteng blending arane bunting. Dosen sapa sing ngajar acting? Sing ngajar acting kuwi Madam Nuning. Endi Madam Nuning? Madam Nuning pundi Madam Nuning? Madam Nuning sing paling ayu dhewe. Kaya Sahrini jarene. Kacamatane rak nguwati. Aduh, Jan. Kayak koyo Sahrini. Iya. Paling enak suarane gambang. Apa dhisik ngusik sik tak mikir sik. Suwen. Mampir to? Oh iya. Suara gambang diringi kendang. Dosen sapa sing ngajar nembang? Sing ngajar nembang kuwi Mas Bambang. Ejen. Bambang wonten mriku penonton. Gantenge. Kacamatane ya ora nguwati. Piye be? Mas Bambang ki sing biasane mlebu TV kae lho. Ora muat to, Mbok. Ora muat. Lah terus Jadi Oh, artis TV artis. kae ning TVRI. apa-apa? Piye? Mbok aku ki nek nembang ngono ki dajari rak sah kowe ijah karo tiwul tok Aku sing pancen iso nembang ket mau. nembang, Blok. Yo. Pel. Tapi ngene wae. Siap. Kencane karo Mas Yusan. Sing ngajar beksan kuwi yo Mas Dian. Mantap. Ayo Rene. Kowe to mau nyebutke dosen-dosen. Lha kok kowe mau enek nggawa-nggawa sing mburine san-san ngono kuwi. Lah ngopo nek Mbek Mas Yusan ngopo? Ya aja mbok beberke ning kene. Aku ra yo isin menawa maratuwa mirsani wonten mriku to. Kosek, aku entuk mik ora ono kabel. Lah kok ape pisan? Bentane aku. Ijolan. Lah iso.
Ra iso. Wong ayu kudune mikir sing ayu. Ngomongke Mas Yusan mau nek menawa kowe sisan langsung ditembungke ning kene bar iki langsung kan yo lak yo mantep. Tenane. Tenan? Ra yo ono sing nesu to. Sek, aku ki rene meh curhat jane. Apa pel curhat apa? Ngene iki. Piye tak rungokke. Tletong kebomu ki lho ra nguwati. Kok tletong sapi? Iya tak rungokke cepet. Meh cerita apa? Adekku ki meh lulus SMA. Terus Lah meh neruske ning ndi ki durung ngerti. Mongko aku kan ning dodolan es mau Yo. kae. Aku ra duwe duit iki. Piye jan? tenang. Kere. Nek masalah kaya ngono kuwi gampang. Adikmu karo kanca-kanca ning kene sing arep lulus SMA, monggo sareng-sareng kuliah ten Universitas PGRI Semarang. Khususnya jurusan basa Jawa. Top markotop. Iku ragate larang apa ora? Tenang kuwi yo tenang, ragate murah. Ning PGRI ki murah yo pel. Aja Iya, iya, iya. kuwatir. Sing piye? Ya, bener. Yo pasti. mestine. Yo. Sek ngomong ke Universitas PGRI Semarang ra yo jarene ragate ra larang to. Heeh. Lha kuwi ra yo piye ya? Sek wes ngomongke ragat Apa ki, tak? ngomongke ragat aku sile ana duwe jah. Alah, jarene murah kaya menyeleh duit dasar kere kowe mblok. Beda urusane nek kuwi kan mau kuliah kuwi. Lah yo, lah banjur kok nyeleh duit aku lah meh. Aku sile ana duit, mau ki aku ngongkon tole. Ngokontole. Engko sik Kalian itu berpikiran negatif semuanya. ora saru mblok. Jane iki. Kathah lare-lare rembang ngene iki kaya ngomongin ngono kuwi. Saru. Intine aku mau ngongkon tole tuku susu. Oh ngono to. Banjur piye? Ora usah disambung-sambung. Lah aku silai duite. Pira? Mergone ya jek rada garing iki. Nyeleh duit piro? Garing dompete. Nyeleh Silai saanane wis. Iki ijo ki ngawur. Kowe luwih saru saka aku kok, Jah. Lebih ana duit di apa nyeleh piro? Pisang Nyeleh piro? iki piye to? Sing siji ning temen. Iya to ya. Kiwa. Sing iki rak ya aku le nggo adol pitik. Terus. Lah sing iki rak ya aku le adol jagung. Lah terus. Mbok dedekke siji rak ya entek to. Kok iso entek ki janjane aku piye to? Kowe ki goblok kok. Sing goblok ki kowe kok, Pil. Balik wae kowe. Kowe ki goblok pancen. Goblok kowe. Aku ora ngomong. Ya wes kowe balik wae. Ora ngomong. Pitik, Kok kene. jagung. Ya. Iya. Oh. Tiwul Ngono to? bener. Tiwul pinter lah kaya kowe. Janjane aku sing pinter apa kowe sing goblok to? Ya kowe sing goblok. Goblok pancen. Nyong maning kaya ngono terus bae. Terus. Nyong seneng pel ning anu kowe. Wes mau ki bahas Universitas PGRI. Duit iki rak yo tuku kowe mengko ah belekke meneh. Ya, mau kan Universitas PGRI to. Iya. Kok iso tekane pitik mbek jagung ki lho. Lah piye? Universitas PGRI ki sing mantep kae to. Sing apik budi pekertine, Sip. apik tindak tanduke lan apik apa neneh yo? Kepinterane. Ya pokoke kuwi kabeh. Kowe kok tumben banget bener to. Heeh. Iki lho. Ngene. Adike mau ngomong karo aku. Contone koyo aku ngene lho ngono. Piye? Sugeng sonten priyayi Rembang. Sonten. Tumben bener. Balani. Kok aku kok ora Aku sik. Jajal sing ayu. Biasane wong ayu kuwi nganu lho. Sugeng santen dari Rembang. Lah kok sepi. Balik wae, balik. Balik wae balik. Oh sik nek
nek kowe balik konsumsi ora ono sing bayar. Iya. Oh. Wes kesek. Aja ngono to, Pil. Jajal nek Iki aku ra yo jadi duit 10.000. jajal nek kowe sing jajal kowe nek sing nyopo? jajal. Wong elek meh nyopo jajal. Tambah rak mungkin. Suka santan priayi Rembang. Santai. Eta, jawab karo aku. Yes. Heeh. Sesek ngomong-ngomong Rembang. apa kuwi Rembang? Apa do ngerti? Sejarahe Rembang kuwi padha ngerti. Aku yo ngerti. Jelas wong ayu jelas ngerti sejarah. Gajal. Ngerti. Ora. Rungokke sik. Oh iya sing wong Rembang. Aja ngono Mas, to, Bul. Mas Yusan. Sejarah wong Rembang kuwi ngene. Ndek jaman biyen kae rak yo ana wong Jakarta. Jakarta ki ndi Jakarta? Jakarta. Oh ngomongnya sing Wes keto. kesuwen ceritamu ndang bacotke. Enek wong Jakarta numpak ojek ning Anjatan reme blong. Banjur ngomong, kaget to. Rembang ngono kuwi. Iku sejarah Rembang. Leh ngisi-ngisini tenan ning ngarepe wong Rembang kok sejarah Rembang. Rembang. Lah aku ngertine ngono, Blok. Lah piye? Sing ngene kuwi iki aku miturute Mbah Google ya, nyuwun ngapunten nek lepat. Ya. Jadi ana Dampuk Awang karo Sunan Bonang. Sunan Bonang kuwi menyebarkan agama Islam ning panggonan kuwi. Durungokke teperak to iki janjane. Iya. Menyebarkan agama Islam. Lah Dampuk Awang kuwi ora trima. Lah kelorone mau gelut ning tengah laut. Sreng. Kowe gelut apa goreng? Ya nek gelut mbek goreng sreng-sreng no ya ora apa-apa mbek nyambi mangan bareng menawa. Wes ya wes. Lah, Blok wis iki tak bacotno gelem apa ora? Iya, ndak Nah. bacotke. Wis to. Banjur Dampuk Awang kuwi kalah ditaleni ning kapal. Ning kapal buar kapale ditendang. Yes, ngono. Piye ya? Rungokno. Iya tak rungokke. Jres, bar kuwi kan kapale pecah kabeh kuwi ning laut. Nah, sing ning kono kerem, sing ning kene ngomongnya kemambang. Dadine kerem, kemambang. Wes ayo. Iki wis ame udan. Kubahane dhewe ayo. Dikubahi, Blok. Ya wis. Ayo, Blok. Sik aku tak kubahi sik. Ayo semene akeh to, Blok. Iya wong dhewe iki ora tau ngombe pas semester kok. Ayo didene ngono kuwi to, Blok. Ya ora iso mbek dinikmati wae. Ora usah kakean do cerita. Nggih Mas Roro nggih. Kok sik, Blok? Klambi sing tak
Sangke jeung Pangeran Pangiri. Kowe digantung. Aja. Aku digantung. Aku ora salah. Aku aja disangke jeung Pangeran Pangiri. Kok tak kepen gesang. Luwih becik kowe bloko. Kowe iki sapa? Lan sapa ngendi duwe karep apa ae Mas Renggo sajak Nyolowati? Kula. Kowe mesti sing pilih Sandi Mataram. Ayo aku. Ramu kasdan. Sarah Kang Promo. Aja gusak-gusuk. Umpama ora ana baguse panuntun. Oh, tidak dadi apa kowe? Ayo ngaku. Ora gelem ngaku untumu tak dadaki. Yo. Ora ngaku. Ning aja dipelihara yo. Yen ora padha bloko. Kanca-kanca ora bakal ndelok kowe. Yo wis, ayo bloko. Katimbang ora awakmu. Anu. Kula Durma. Ora pasar manggis. Desa manggis ra ngene maling. Nek ngono, kowe mesti lureh maling. Dudu. Dudu maling. Aku iki lurah pasar. Nek lurah pasar kan mlebu maneh Renggo saja Nyolowati. Duwe karep apa kowe? Arep dadi canguk? Iya. Ora. Aku ora dadi sangu. Aku ki payung-payung golek slamet. Mergo ajeng sepetani prajute jeung para pangiri. Rene dikonangan laku muncul Nyolowati. Apa wedi yen konangan jeung Pangeran Pangiri? Ngono apa piye? Nggih ngoten niku, Gus. Oh. Yo wis nek ngono. Kowe pancen ora salah. Mergo warta sing dak rumudalake. Ora sithik kawula sing dadi kerjane jeung Pangeran Pangiri. Lah terus sakniki Durma apike pripun ke Gus? Durma ditanya Bapak, mengko aku sing bakal matur. Lah jenengan ajeng pindah pundi, Gus? Aku tak adus wis ndang iki sik. Oh nggih. Ayo, Cok, Durma diirit ning kademangan. Ayo. Gus, ngono iki. Kowe yo. Wong niku malinge pripun to, Gus? Ngene lho. Kewau Durma ora pasar manggis. Kanca-kanca ngira yen Durma iku maling. Banjur aku nyetang sampe mari Senggo. Banjur Durma tak ayo. Oh, ngoten lho, Gus. Ora. Kowe iki kalau ngidul bingung dhewe cecek piye? Alah, biasa to, Gus. Menawa wae wonten bujang sing kurang kalih kula. Bujang sapa yo sing gelem karo kowe iki? Mulane kula mriki niku menawa jenengan kurang kalih kula. Aku ora sedhi karo kowe. Mengko nek aku karo kowe, donya iki bakal ancur yo. Alah, tenane, Gus. Wes. Bukan iki temene wae. Lah ngene kene karo sapa yo? Alah, bapak mboten enak-enak ora ngerti. Ora ngerti lho nek sampean kang sing kalih diwatu cur. Kowe kok ngono werna? Lah wong mira ora ana kene, kowe iso ngomong kaya ngono. Yen aku kang sen karo Mira. Ayo, endi saiki bocahe? Aku ning kene kok, Kakang. Ayo,